Untung Pak ini jagung lu isi utuh ngledek neh. Lagi porang lo kek. Porang. Porang. Sian banget sih. Beh. Dan genah lo. Kok modeling ini kita kayak orang digero no. Tak video loh ini. Tak video. Kau sadar mah ini perjuangan. Topimu lho gua dhisik topi ini. Yo iki ganti video iki apa kena tinggi momen sejarah hidup. Kayak Mbak Marini. Gak teng genah gak. Gak teng genah. Gak teng genah. Masa. Heeh. Ya yo pan. Nek iki suwin ta iki. Entar gak anak akeh-akeh yo soro uripe. Anak iki sitok ae, luru. Mandeko ora tentu. Hei. Jupel ki paling. Ngeyel. Loro ki ora metu. Salah mah, iki lo nerusne karire wong tuwek. Karir. Aku pengen terusnya karir. Hei, mandek kau kira metu? Kau njupel lagi. Ngeyel lah kampung. Ya. Metu ki? Iki lo telu kira metu. Jungnya ya lah tembung. Jupel apa ni mah? Untuk apa ini?
Iya kutang mah. Betul. Pikir ah. Kayak enggak. Betul. Betul. Iki mbuh. Ya metu. Enggak di anu di jalur. Pitu kapan pitu kuwi enak ya metu kabeh. Nah iki rene iki. Metu kene. Aku enggak tak dadi masalah, Mas. Yang penting aja entek teman-teman. Karena iki juga jalurnya kan aku kerep tau iki. Iki eneng ya. Itu toh. Aji sih emang ngedok. Kasarinan ya, Mas. Enggak enak iki. Ora takon Orang jubel. Nah, iki metu. Iki metu. Sitok sing metu iki. Enggak, metu. Tak berani. Wes iki. Tak berani dise. Ya ditutup nih nanti kan yop. Udah lo ngotok yung udah. Enggak nyupet dulu saringan nih weh. Entah solar ya paling gih. Ngarep kok kono kayak ngelatar kita bos nih kan. Cek nih kok. Kok kan kono kayak latar. Tak tutup ya. Tutup. Apa gapang ya? Ya kembali kono kok.